مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أزواجه وذريته ثم إلى رحبائهم وأنبياء المرسلين والملائكة المقربون فريشد متمجدا بالصدق الشهداء الصالحين ثم إلى رحبائنا وأماتنا وجداتنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا ومديرنا وأحسن إلينا ولمنا وحق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء والأموات بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد على شاور الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lanjutkan, kita lajengaken pengaosan kitab Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Saderenge alhamdulillah niki pun manjing masuk di tanggal 17 Ramadan ya. Gampundi sami-sami kula orang panjenengan paham dan sampun tradisi, sampun paham, mulai singin, mulai alit, mulai mbah-mbabian. Lek cerita biasanya tanggal 17 Ramadan niku wonten satu peristiwa namine napa? Nuzulul Quran. Quran diturunaken datang Allah Subhanahu wa taala niku dua tahap, dua kali. Dalam bulan yang sama, dalam bulan Ramadan. Ingkang pertama niku adalah tahap Lailatul Qadar niku. Malam likuran. Niku saderenge Kanjeng Nabi diutus dados nabi. Kersane paham riyen ya. Dados Al-Qur'an niku diturunaken dua kali. Yang pertama saking Lauh Mahfuz, saking Allah turun saking Arsy secara butul wungkul ngeten iki kalamipun Allah diturunaken dhateng sama dunya, langit dunya. Langit dunya iku pun nggih sing pun mulai wonten sap-sapan nika langit dunya sak mantune Arsy niku sak gemblengan ketika malam Lailatul Qadar. Nomor kali diturnakan secara berangsur-angsur, tadrij di berangsur-angsur ketika Nabi berada di Gua Hira ditandai diturunkannya, menandai Nabi mendapatkan risalah nubuwah, diangkat menjadi nabi dengan surat yang pertama tadi kula waos surah Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. 5 ayat pertama saking surat Al-Alaq niku turun pertama ingkang kathah disepakati kalian ulama turunipun tanggal 17 Ramadan. Tapi nggih ikhtilaf. Wonten sing ngarani 10 Ramadan, tapi rata-rata pun kata ingkang paham tanggal pinten 17 Ramadan. Terus ngoten. Turunnya niku kranten kadang wonten pertanyaan. Lah, Lailatul Qadar niku surat Lailatul Qadar, surat Al-Qadar inna anzalnahu fi Lailatul Qadar.
Di malam Lailatul Qadar itu kami menurunkan Al-Qur'an. Sedangkan malam Lailatul Qadar niku tanggal pinten? Likuran kan ya. 10 hari terakhir. Lah terus sing dimaksud nuzul Quran, turunnya Al-Qur'an tanggal 17 niku sing Quran pundi kan ngoten malian. Nah, sing jelas sani tambah paham kula wangsuli Quran secara menyeluruh diturunkan saking arsy saking Allah teng sama'id dunya niku secara wungkul kalamipun Allah iku malam Lailatul Qadar. Menawi saking sama'id dunya ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam biwasitatil Jibril dengan perantaraan malaikat Jibril niku adalah tanggal 17 Ramadan ingkang pertama. Nah, sak mantune niku turunnya mulai berangsur-angsur selama 23 tahun. Selama 23 napa? Tahun. Terus Kanjeng Nabi niku belajar Quran. Ngapalaken Quran niku mboten sedilu kados lari-lari semangke wonten arek cilik ngapalaken langsung ngapal 1 bulan, 2 bulan, 1 tahun ngoten niku mboten. Quran niku diturunaken selama 23 tahun sesuai dengan kondisi, sesuai dengan keperluan. Kadang diturunkan ketika ada pertanyaan tentang kiamat, ada pertanyaan tentang ruh, yas'alunaka 'anir ruh, tentang perang, tentang syariat sholat, tentang Isra Mi'raj, subhanallah dan sebagainya, tentang kewajiban puasa. Ngoten niku berangsur-angsur. Termasuk tentang Kanjeng Nabi pernah diimutaken kalian Allah ketika terus Kanjeng Nabi niku pernah ditegur kalian Allah dengan surat Abasa niku. Kalau kimutan keranten kalau ini lari-lari deres mau surat iku. Abasa wa tawalla. Kanjeng Nabi niku maksum ya. Kilan panjenengan enggak ada keyakinan akidah teng kitab Aqidatul Allah awam niku bahwa Kanjeng Nabi niku maksum. Napa maksum niku? Terbebas dari pelanggaran kemaksiatan. Terus Nabi niku mboten pernah maksiat, mboten pernah keliru. Tetapi sekali keliru niku memang kalian Allah ditakdirkan untuk keliru agar diturunkan satu pelajaran. Contohipun suatu ketika Kanjeng Nabi kumpul ngeten niki kali sahabat ngaos ngeten niki dilala wonten a'ma abasa wa tawalla anja'ul a'ma. Tiang wuto niku teko mlampah dateng Kanjeng Nabi niku marani hadin derek ngaos. Nah Kanjeng Nabi keranten wonge ini ngeten-ngeten jenenge tiang wuto ya. Ngeten-ngeten Kanjeng Nabi gak pati ngreken saking asiknya diskusi ngeten niki ngaos ngomong terus Kanjeng Nabi mboten ngreken. Bahkan kaitane saya mriko ndugine ditinggal noleh mriki ngeten niki Kanjeng Nabi. Anja ulama abasa wa tawalla abasa wa tawalla. Beliau ku abasa acuh wa tawalla lan mingu niku awale ndugi saya mriko mboten ngreken ngeten niki. Langsung ditegur anja ulama wa ma yudrika la'allahu yazakka. Muhammad, kamu dan orang-orang itu enggak tahu, barangkali orang yang justru yang datang yang meskipun buta mata fisiknya yazakka, barangkali hatinya lebih bersih. Hatinya yazakka, zakka yuzaki zakat itu untuk membersihkan. Barangkali hatinya lebih bersih, enggak tahu, langsung astagfirullah. Wakdal wonten ngeten langsung terdiam Kanjeng Nabi angsal wahyu. Ciri-cirine Kanjeng Nabi teng kitab nika Kanjeng Nabi menawi angsal wahyu niku kados kepireng klontengan teng pirengane Kanjeng Nabi ngoten niku. Kadang kados gemuruh buanten. Berarti wonten malaikat mandhap. Ngoten niku waktu ngaos ngeten langsung meneng Kanjeng Nabi. Nah, meneng ngeten iki sahabat mboten enten ingkang pirsa. Kadang nggih
disengaja pirsa nggih wonten. Niki mboten pirsa langsung pireng, langsung mular Kanjeng Nabi langsung eling ya Allah ya. Monggo niku monggo. Sesuk dikeki nggon. Nah, mantune angsal teguran niku akhirnya yang wuta niku ya. Terus turunnya ayat niku melihat situasi dan kondisi banyak hal. Mulai ayat tentang Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kemudian ya ayat mudzatsir dan sebagainya. Niku ayate biyen malak-malik, mboten urut kados Quran semangkin niku. Baru ketika turun didhawuhaken kali Kanjeng Nabi teng sahabat. Iki apalane kan mboten ditulis, wonten sing nulis mboten kathah mboten. Iki ayat iki didekek sakmarine ayat iki. Dados sanes turune sanes Fatihah. Fatihah niku malah mangke beberapa tahun berikutnya ngoten niku ditata. Semake Al-Qur'an sampun terkumpul dados satu Qur'an, ngoten niku ditulis dikumpulkan masanipun sahabat Utsman. Mulai usulannya masanya Abu Bakar diusulkan oleh Umar dan dilakukan oleh Sayyidina Utsman. Makanya wonten Qur'an niku namine Mushaf Utsmani nggih. Kumpulan Quran yang ditulis oleh masanya Sayyidina Utsman. Disalin wonten 5, dikirim teng Mesir, kirim teng Syam, kirim teng Mekah, teng Madinah dan sebagainya. Wonten gangsal niku. Nah, ampun. Dados ngeten niki mulai paham bahwa nuzul Quran niki kedah di sedikit dieling-eling. Dinapa? Eling-eling. Oh iya, anjene tanggal 17 itu turunnya Al-Qur'an teng donya melalui malaikat Jibril teng Kanjeng Nabi. Al-Qur'an menawi dilihat saking fisik nggih ngapunten. Teng pundi-pundi bahkan teng pondok Quran pun ya. Quran niku a'zamul mu'jizat. Mukjizat terbesar dibanding mukjizatipun para nabi sebelumnya. Contoh, tapi ningali mukjizat sing Quran niki kok gak pati gumun ngoten lho. Wong Quran niku kadang nggih ngapunten teng pondok Quran pun kadang Quran keleleran teng cendela ngoten niku. Dan nggih Quran niku mukjizat a'zamul mukjizat. Terus pertanyaannya, kemukjizatan yang luar biasa itu di mananya ngoten. Bukti ini Quran iki kadang ngapunten nggih, keleleran kebaldukan, jarene mukjizat terbesar ngoten. Dibanding mukjizat Nabi Musa, saged tongkate saged belah lautan. Jenengan ningali ngoten niku nggumun napa mboten? Nggumun to, wonten teken marono wonten laut dijeder kate goleki kapal selam sing tenggelam niku. Gampang kok nyelang napa tekene tongkate sinten Nabi Musa. Golekane gampang dadan teng selat Bali ngoten niku digepuk ngoten brar buka ngoten. Lah iku. Oh gak ono buka meneng tutup meneng jret tutup. Si pinggir gini jebret dar buka. Ah iku ketok ngoten ya. Sadane lek wonten apa namine tongkate kan Nabi Musa. Ngumun waduh kuwi apa carane wong teken iso mbelah lautan. Nah niku lho sik kalah kalian mukjizati Lah terus teng pundi mukjizati Al-Qur'an wong teng lari-lari kadang ndekek iku sembarangan ngoten niku. Teng pundi? Nah, pertanyaan nikulah ingkang dados banyak pertanyaan ngantos akhir zaman nanti. Ternyata napa yang dimaksud Al-Qur'an niku nilai-nilai dalam Al-Qur'an nikulah yang menjadi mukjizat agung, mukjizat ingkang boten lekang dimakan waktu. Napa niku? Al-Qur'an membawa banyak aturan yang merubah tradisi-tradisi singen semakin dados sae. Contoh kalau wingi sing disebut Al-Qur'an niku ngangkat derajate tiyang estri. Ngangkat derajatipun tiyang estri. Tiang estri singen ketika ngapunten ketika mens atau ketika uzur ngoten niku didoi dan dianggap elek. Dianggap napa? Elek. Sak mantune yas'alunaka 'anil mahid qul wa adzam fa'tazilun nisa fil mahid wa la taqruna. Ngantos ayate niku Al-Baqarah
niku menunjukkan bahwa proses itu memang nggih najis, kotor, tetapi justru itu akan membawa sebuah kemuliaan bagi masyarakat sekitar. Contohnya, lek tiyang estri mboten mens, ngapunten, nggih mboten saged mangke dibuahi ngantos dadi anak to. Ngoten niku. Umpami ngapunten dikumpul kemudian dados anak, iku kan proses kranten tiyang estri saged napa? Mens. Saged haid. Kan ngoten nggih? Ngoten dados dimuliakan tiang estri. Sing mboten orang perempuan itu ngapun sing saya sampaikan kemarin, bahkan perempuan dianggap budak, dianggap dados warisan. Koyok barang-barang ngoten niku lho. Koyok barang, koyok ngapun koyok hewan ternak dan sebagainya sing saged diwaris. Nah, sak mantune Islam dugi diatur kali Kanjeng Nabi gak ngono. Wong wedok iku ya menungso, wong wedok iku ya dimulyakno. Ana panggonane dhewe, kemuliaane dhewe diangkat dan lain sebagainya. Ada satu surat khusus membahas perempuan, banyak di situ, surat An-Nisa, gitu. Ngoten niku. Terus lajeng anak iku ya apa? Dijelaskan. Terus nilai-nilai aturan-aturan inilah yang menjadi mukjizat agung yang sampai akhir zaman nanti mboten telas-telas ngoten niku. Dibanding dengan hanya sekedar tongkat saged belah lautan. Mantun nggih mantun, Nabi Musa meninggal tongkate mboten enten, semangke cara digoleki tembung di tongkat ini. Cara digoleki enak ya. Ayo digoleki sinten sing gadah diwarisno, sinten sing beto ngoten niku teng donya lek anjen wonten sing kapal kerem ngoten niku ari cedhar ngoten niku ketemu. Kate ana perang, aja perang tak gepuk iki pecah kabeh digepami tekan wis aman ya. Umpami Amerika utawa Indonesia enggak ada ngoten niku kabeh wedi kabeh lagi wani-wani anu ngoten sajano ya. Tapi mantun Nabi Musa meninggal tongkate mboten enten. Nabi Isa saged marasaken tiyang loro. Nggih, Nabi Isa meninggal nggih mantun. Nabi sinten malih? Nabi Sulaiman saged omongan kali sinten? Jin kali kewan. Umpami wonten kamu sing antus semangke niku enak jajan. Oh, omongan kali kewan. Omongan lucu ngoten malih ya. Kaya di film-film kartun ngoten. Nabi Musa meninggal nggih pun mboten enten. Nah, tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo ternyata Quran niku ngantos semangke. Padahal pun 1400 tahun yang lalu. Semangke ngantos semangke ternyata Al-Qur'an tasik enten tasik kula panjenengan sedaya niku tasik saged ngraosaken damainya wonten Quran. Lho kranten wonten Quran niku wonten aturan ngeten niki, akhire tiyang niku sembayang nggih nyaman ngeten niki iso kumpul-kumpul ngeten. Lek singen menawi mboten diturunaken Al-Qur'an aturan tentang perdamaian teng donya niku perang kesukuan. Jenengan gak irano damai kalian tangga-tangga kampung, kali sak suku, sak bani, sak kumpulan. Mungkin afiliasi saling mendukung sak suku, sak kelompok, sak keluarga ngoten niku. Wis kumpul. Sampeyan ben saged nggrione niku asline kados kula asli Pasuruan pindah ngoten ben saged. Kranten kesukuan mulai zaman biyen niku ya nggih khusus satu sekali pindah nggih suku pindah kabeh. Mboten enten satu suku pindah teng suku yang lain mboten enten kecuali dinikah. Ngoten niku mawon mangke balik ndamel suku piyambak ngoten niku. Nggih. Singen. Nah ngoten niku lek rebutan napa-napa perang. Dilu-dilu perang. Ya terus kapan sembayang? Ngeten saged tenang, ngeten saged bangun, wonten peradaban ingkang maju, wonten kendaraan niku ya ulil albab. Al-Qur'an mendorong untuk berpikir, untuk menemukan wonten HP ngeten niki, wonten buku ngeten niki didorong ayo sing damai, sing rukun, mikir kemajuan, kemaslahatan menungso ndamel apa. Ngoten nggih gara-gara Al-Qur'an. Menawi mboten enten Al-Qur'an men saged mikir ndamel HP. Nggih bendina iku nggih sing dipikir ya apa carane menang perang. Ngoten tok wis. Ya apa gawe senjata sing paling ampuh ngoten tok. Wis mulai biyen ngoten niku. Ga iso ndamel-ndamel teknologi ndamel dan sebagainya. Itulah Al-Qur'an sebagai a'zamul mu'jizat. Nek ditangkleti memang dipikir-pikir diangen-angen oh ngoten ta. Qur'ane jawane ngantos akhir yaumil kiamah
Quran tasih enten. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah dawuh Quran mangke dijagi ngantos kiamat. Nah, rupane dijaga napa? Selain bentuk mushafnya. Menawi mushafnya ben dinten paling wonten Quran 10 tahun rusak pisan. Fisiknya niki lho rusak. Saged memet, saged warnane pun bulat dan sebagainya. Tapi napa sing dijaga nilai-nilainya, aturan mergane wonten ingkang ngapalaken Quran. Wonten kula kadang pireng lare-lare ngaos ngoten niku. Lho ya keliru harokate. Ngoten lho. Lho keliru panjang pendeke. Lho. Wah kualik iki. Keranten harokate benten yaumuddin kale yaumaddin. Ngoten niku artine pun benten. Nah, barokah tiyang sing wonten sing apalaken Quran sing apal ngoten niku saged ngelingaken sawae. Tapi kadang krungu lari-lari belajar terus apa lari belajar sik tadarus ngono bal-bal dielingno akhire susin cegah wedi malian. Akhire nggih pun alasane mboten harus dielingaken, alasane keranten kersane belajar. Mboten napa. Kadang lintang ya. Sepedaan mulai kulon santos setan tadarusan mantun isya mantun terawih kabeh. Mesti wonten nae sing salah iki bingung lek ngiling maksud atine mandeg ngilingno nang musala iki keliru macane ngiling nang mriki keliru macane mboten ya kula dianggap sebagai belajar ya alhamdulillah syiar untuk belajari semangat akhirnya Al-Qur'an saged sedaya saged wantun lah teng griya tepan lare dinian ngoten niku nggih kula warai wis sing omahe Karangnetan kudu nang musala kono kan kudu musala melok diramekno nderek napa jenenge tadarus jenengan ngoten mawon mangke sing arek-arek sing lar dunia terutama sing pun TPQ sing pun lulus TPQ ini lho khotaman dikengken mawon nderek tadarus teng musala-musala ngoten niku insyaallah semakin dunia niku pun wonten 120 anak nyebar teng seluruh kampung ini kan mesti kalau mulai kulon mulai brak menika pireng nggih lari-lari kok arek dunia arek kelas sakmene ngantos sedaya. Lah niku menawi anu nggih rame sedaya saged sing cilik-cilik mangke melanjutkan tradisi napa tadarus. Insyaallah generasine terus tasih enten lari sing purun maos Quran. Bahayane menawi mboten enten sing sekali diseneni akhire wedi. Oh keliru macane ini keliru ndamel model biyen akhire wedi sepi sesune musala niku ya. Napa? Sepi ya bahaya ini. Nah, pun itu adalah momen nuzul Quran mugi khususnya teng kalangan kita mriki Quran dipahami tombo ati iku ana 5 nomor 1 napa maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane niki ngoten maca hadis niki adalah bagian dari angen-angen maknane Al-Qur'an nomor kalih Qur'ane nggih kedah terus disiaraken sing sepuh-sepuh nggih belajar sing alit-alit nggih terus wonten semangat belajar ya alhamdulillah semangke sing lari-lari sing maos Quran sing rada-rada genah ngoten luwih kathah dibanding singan kalau kata mriki ada mocone waduh arek-arek are barang teng dunia ayo kabeh diwajibaken dari dunia kudu maca Quran 30 juz lancar kadang isih rada-rada ana klirune jan mboten napa mugi tambah tahun tambah api nikilah Quran khususnya teng wilayah kita sampun kalian Allah ditunjukkan berbarokah Quran saged kados mengateng niki sak donya terutama donya niku dunia berterima kasih atas adanya Al-Qur'an menawi mboten Quran donya mboten saged kados ngeten niki nggih niku kula critakan Amerika wonten sukune dhewe wis sanes Amerika mboten enten ya. Amerika niku kan tiyang nyebrang saking Portugis mriku saking pundi namine Portugal saking Eropa ya nyebrang. Australia mboten enten kan. Australia niku adalah orang-orang yang kriminal yang ditaruh teng Australia awale saking Eropa. Sing wonten napa Indonesia. Indonesia niki luwih tuwa. Dirasa kula karo ingkang meninggali Pak Agus Sunyoto kalau niku adalah pakar sejarah. Indonesia niku lebih tua peradabannya dibanding peradaban yang ada di barat maupun di timur tengah. Terus sing ngoten. Kerajaan Kalingga terus saderenge anu nggih. Niku adalah yang pertama niku matase abad 4 atau 5 Masehi. Sedangkan Islam turun abad ke-6 ke-7 Masehi.
Masehi. Berarti tuwa ta mriki. Pun wonten kerajaan. Dan niku pun wonten aturan. Al-Qur'an dereng turun sekalian Allah teng Nusantara niku pun wonten kerajaan Kalingga pun wonten aturan masyarakate. Kudu damai. Ngoten dirasi. Kalau sing kula mirengaken Pak Agus Sunyoto ingkang meninggal saking les bumi NU niku ngoten niku. Wonten kerajaan lan wonten aturan-aturane. Gak oleh takut dalam segala hal kecuali kebenaran. Ngoten niku berarti selaras dengan nilai-nilai Al-Qur'an. Ya terus teng Nusantara wonten nabi mboten. Nggih pun menungsone pun saged bijak, saged mikir. Berarti nggih rada pinter lah. Teng Nusantara niki asing rada pinter. Justru sing gak pinter, sing jahiliyah niku wonten temu di Arab mriko. Akhirnya diturunkan Kanjeng Nabi, diutus seorang nabi. Tetapi tidak menutup kemungkinan nggih, mungkin ada darah-darah turunan nabi nggih mriki. Oh sedaya menungso kan turunane jenengan lah nggih turunan nabi nggih. Nabi Adam. Ya sinten mari ngoten. Alhamdulillah barokah napa Al-Qur'an. Pun monggo dilanjutaken wau ngiling-iling momennya mumpung tanggal 17 Ramadan niki. Gak krasa nggih ya. Riya ya kurang piro za? Wis tuku saya. Alhamdulillah. Dilungkas wis takbiran. Lagi boten kraos wis kurang 13 dino. 3 dino kas pun manjing napa malam selikur nggih ya. Allah. Kayak sik winginan niku Ramen sedaya kula ten mriki wis entuk 17 dino ae wis pokoke dilakone. 17 nggih ya. Kurang Lah nggih, wau dalu kula ngeling-eling ningali catatan-catatan ngaos kula. Singen wonten tulisan guru kula pernah sanjang. Tandane amal ketrima, tandane amal iku nggih ketrima ikhlas lan ketrima niku adalah setunggal mulai krasa mblenger. Lan krasa cepet ya selain mblenger lek ngono cepet kaya gak krasa. Kaya gak krasa. Iku berarti tandae napa amale diterima. Nggih mugi-mugi mawon niki ngaos niki sebagai amal kan diterami saking Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Ngoten. Gak krasa para mlaku ae pokoke diskomahe mlaku ae. Ngoten nggih. Nggih tandai terus ngoten. Nomor kali amal diterima niku merasuk teng awake niku wis pokoke kaya nyaman ngoten. Nggih kalau wingi sing wajah halawatal iman niku. Tiang sing menemukan manisnya iman. Ngoten niku wis nyaman wis enak. Dirungokno wis gawe nang pikiran gawe eling-eling awake dhewe nyaman. Ngoten niku berarti amale insyaallah keterami. Ngoten. Kula maos eling-eling singen yai lek ngaos kan kula cateti biasane ngoten. Ilmu titen. Bismillahirrahmanirrahim. Anil Miqdad saking Miqdad anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sinten Kanjeng Nabi ma akala ora ana mangan sapa ahadun wong siji ta'aman ing panganan kotun babar pisan khairon kang luweh apik min ayyakula saking yen to mangan sapa ahad min amaliyatihi saking penggaweane amale tangane ahad. Tidak ada makanan yang dimakan oleh seseorang itu lebih baik dari yang telah hasil jeripayah dan usaha tangannya sendiri. Napa mawon? Hasil keringat sendiri, hasil ini kita sih lanjutani kalau wingi dibanding dengan orang yang minta. Anjen minta enak wong gak ada kerja ngene tok meneng ngene tok. Pemeneng sampai rada etok-etok ngoten sampai mbongi sing ketemu teng TV ngoten niku kene dikeki apa? Boro-boran parban ngoten niku. Waduh, ngeten niku sing tiang-tiang ketok kersane disakaken ni. Ngoten ni gak barokah tunggal terus Kanjeng Nabi. Nomor kali kurang membanggakan ya apa.
Tidak ada satu makanan pun yang dimakan oleh seseorang itu lebih baik dari makanan yang diusahakan sendiri. Contohnya mancing. Kalau kadang pernah tanya ngeleteng tiang, apa sih Pak nikmati mancing? Ya enak ae, siji hobi nomor loro, kuwi entuk rasan lewatku. Kadang itu mek situ dimasak, dipangan ambek kancane. Paling entuk mek sak cuwine ndak dipangan ya. Kadang mek diculno ngene. Niku mek hitungane napa jenenge bangga atas jeripayanya sendiri. Ngoten. Wa inna nabiyya Daud, Nabi Allah Daud alaihissalam, saat temene Nabi Daud alaihissalam, kana iku ana sapa Nabi Daud yakul mangan min amaliyatihi saking tangane dhewe. Nabi Daud niku mujizate anu nggih saged ngelemesno napa namine wesi atas ngene ambek tangane dilemesno. Jeneng aran jaruk pijet Nabi Daud. Wong wesi mawon deneno remek ndek Nabi Daud pijet-pijetan Nabi. Nabi tidak pijetan sekali cekel krek remek izan. Wonten aja empun ngantos Nabi kalau wingi ambek sahabate dijalui dhuwit. Umpami jenengan urip sak masane Kanjeng Nabi Daud, nggih hati-hati aja njaluk pijet-pijetan ya. Pondoke biasane kan kadang kesel kan pijet-pijetan ya, kanca-kanca pijet-pijetan kesel ambil cerita-cerita ngoten. Terus mangan atau makanan yang terbaik adalah hasil dari jeripayanya. Saestu jenengan sedaya pun ngraosaken lah, pun paham tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayani utawi wong ngadol iki mulai tentang muamalah tentang jual beli. Utawi wong kang akad adol tuku wong loro bil khiyari kelawan kena milih. Iku bil khiyari kena milih. Dodolan ngoten niku iso milah-milih. Malam nyatafarraqo selagine ora bisa karone antara orang yang jual dan orang beli. Au qala utawa dawuh sinten Kanjeng Nabi hatta tafarraqo sehingga bisa. Selama niki aturan oleh milih, enggak dipaksa, enggak langsung ketok dan nakokno rego kudu dadi. Enggak ono. Tapi mungkin barangkali pada zamannya Nabi mungkin kedadian mungkin ya kayak ngono iku. Pokoke takon rego kudu dituku, sesuk ngoten. Padahal aturan enggak. Ya kudu milih sik digelok cocok apa enggak, warnane ana cacate apa ora diwolak-walik. Tapi lek balik ngono ae ya sing wong megah. Wala-walik ngale iki sejane wong ya apa ngoten ya keliru. Tapi terus Kanjeng Nabi gelok-gelok to, kan terus Kanjeng Nabi nggih angsal. Wonten namine khiyar. Khiyar niku milih dalam jual beli. Fa in sodako lamun temenan karone wis sepakat deal ambek jujur menyampaikan wabayana lan mertelaaken sing dodol menjelaskan dan sing tuku yo paham takon-takon burika moko den berkati barokah lauma kedue karone sing dodol lan sing tuku. Iki bahane apa Cak? Dodolan tas umpama. Bu, bahane apa? Ngeten. Oh nggih. Ngeten iki jaitane kuat ta Bu? Oh mboten diwalak-walik. Lho, pilihane wonten malih warnane selain niki. Iki sing abang terlalu ngejreng golek sing rada kalem wonten pilihan apa wonten. Sing modele kados ngeten nggih, sing kula pendhetaken. Ngoten niki semakin jelas, semakin sama-sama legowo paham sing ati dituku ambil sing didol sing kaya apa rupane kok deal dados rega dan dibayar burika barokah. Tapi wa ing kata malamun ngumpetake sapa sing dodol maupun sing jual wa kadzabalan goro muhiqat moko den lebur apa barokatun apa barokatu bai'ihima barokahe dodolane wong karu-karune iku sing dodol ambek sing tuku. Iki wapi ya. Waduh. Pokoke dipuji-puji wis wapi gak ono meneng ndek tuku liyane gak ora ono sing koyo ngene iki. Wis ndek kene tok wis. Waduh ngoten niku. Ambek sing dodol sing tuku wis ndek kene wis tuku kene dan sebagainya.
ngomongnya di dhuwur-dhuwurno, diwapi-apikno, bahane anu kualitas iki ternyata KW. Iki barang teko kole ternyata imitasi dan sebagainya ngoten niku. Tiyang gak ero digoroi ngoten niku nggih umpama dibayar pun hasilnya kurang barokah. Ya apa carane dodolan menawi dagang niku sing jujur. Kanjeng Nabi niku dados apa hitungane? Pelayane selama berapa tahun niku? Mulai umur 17 ngantos umur 15 selawe. Tapi niku musiman. Dados anak buah sinten Siti Khadijah dagang ngoten niku. Nggih kurang lebih 8 tahun lah. 8 tahun derek lek musime dodolan gedhen ngoten berangkat teng Syam derek Kanjeng Nabi niku. Nggih dodolan nggih jujur apanane diomongi. Iki ngene tapi ana ngetene ana kurangi. Sing iki luwih apik, luwih larang, tapi nggih gak cacat sempurna tapi iki diskon le murah pelani si ono cetane kurang rapi sing iki ngoten iki disampaikan mawon. An Aisyah saking Aisyah qalat dawuh sinten Aisyah sapa Hindun Ummu Muawiyah ibuke Muawiyah li Rasulillah maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam in Aba Sufyan sak temene Aba Sufyan iku rajulun wong lanang syahihun medhit fahal moko ana to alaya iku ing atase ingsun junahun dosa an akhudha ing ngalap sapa ingsun min malihi saking duwite Abu Sufyan sirron hale samar hal sembunyi niki anu kasus ngantos semangke tak senten zaman biyen pun wonten kasusnya. Dados Ummu Muawiyah niki ibu Muawiyah nggih namine Hindun niku bojone Pak Sofyan. Pak Sofyan mau lek engke blonjoan titik ngepres kadang kurang, tapi njaluk dimasakno enak. Wonten asian ngoten. Zaman biyen niki 1400 tahun yang lalu ngoten niku. Entuk teko dhuwit mari nyambut gawe ngene iku entuk dhewe akeh pira medike 10.000. Masakno daging 10.000 masakno daging. Daging tekon di daginge cecek wae jarene. Wonten dan sebagainya. Ngoten niku ternyata wonten dan wonten sing sambat niki Indon niki. Nah, Kanjeng Nabi terus pundi? Kula tak jujur nggih, curhat kula. Cara saniki Kanjeng Nabi kula curhat. Ana apa Den Bu Indon wonten napa? Ternyata Nabi bojo kula ya Allah medhit. Waduh. Lah ngomong anu mantep ya, medhit. Nang anake nang ngene bojone ku mboten titik anake niku gak tau disangoni. Terus akhire kula niku lek bojo kula tilem, bahkan kula kengken manten Pak sampean kesel tak pijet-pijeti. Kersane ndang turu. Akhire digoleki dikesak-kesakan. Digoleki temundi teng kesak-kesak celana digoleki, selempitan-selempitan jaket sampai di pojok-pojokan koplo ini digoleki. Sampai di nisor-nisor ngene klambi-klambi goleki. Kula pados Kanjeng kula cukup sembunyi-sembunyi. Ngoten niku angsal Kanjeng Nabi. Ngoten jawaban Kanjeng Nabi terus pundi? Nggih jawab nggih Kanjeng Nabi wonten dicurati tiyang ya. Niki ningalaken Kanjeng Nabi niki bukan hanya seorang pemimpin spiritual, tetapi juga pemimpin sosial. Artinya buatan pemimpin agama mawon tapi nggih urusan apa rumah tangga. Nggih bijak Kanjeng Nabi enggak terus nyalano amu nyolong mboten. Nggih jenenge tiyang ternyata nggih angsal ngoten niku. Khudi anti jupu awakmu niku wabanu kalan gawe anak-anakmu ma ing barang yakfika sing cukup bil ma'ruf kelawan bagus. Ya jupuk entae sing cukupane. Ojo ngetarani ya, ojo ngetarani ngoten maling. Aja ngetarani kok njupuk moro-moro kuwalong akeh langsung pecah sesuk tukaran manen. Njupuk sak cukupe, gayamu gawe masak barang sak cukupe tapi sing ati-ati bil ma'ruf. Bil ma'ruf niku nggih lek kula maknani nggih sing ati-ati aja sampe konangan. Ini paling ya. Maksudnya konangan niku nggih aja sampe terus marahi wonge akhire mangkel aja cukup didik tak atoro.
Apa 5.000 ngentit ngene 5.000 meneh coba ngono. Pancen gawe tuku tempe kurang Mas, dikandani ngono. Dikandani niki mangane. Lho sampean gak ono mangane. Ngono gak paham ya. Mboten monggo jenengan paham. Arek-arek semantun. Kadang enten ibuke sing saking salihah, saking salihae cerita. Padahal entek pisan mau jatah mek mangan segodhok, polane iwake mau dibelanjani mek titik mau. Ngono gak paham. Sing lanang anjene mau kok mau antep mau wedit. Pemene katene tuh klambi, sing bapake klambine anyar, celanane jin anyar, jakete kulit anyar, mule-mule, "Bu, anyar, Bu." Mau weneng ae. Oh iya, ngwali. Polane apa? Oh iya, gak terus digelok, "Oh iya, piye bare gak." Polane apa? Mari ngono iku gak kei dhuwit tiba ya sampean anyar aku ya ditukokno anyar pisan, dikei dhuwit. Kan ngoten ya. Wah anyar mulai nggih ngoten sowan ngoten dukungan. Wonten dukungan. Mulai kilo jaket anyar anu aku panas di dalan niku. Lek kan gawe sing biasa-biasa iku iki regane 500.000 iku mau tuku di pasar utawa. Ngene mek cerwita tok ngantos ngendi kopine mulai njaluk kopi marun sing anu. Wis ngene iku enggak terus mari ngono. Iki aku wis mari tuku, saiki sampean tak kei dhuwit tuku kayak saling ngoten ya. Sajeneng ngoten nah. Niku mboten meneng ae. Mari ku mandek, mari cerita terus mandek tinggal turu. Jaket jedekek, jaket anyar dikebasi. Nggih anu hanger, do hanger. Tinggal turu. Sing wedok ngapluh. Sampe anyar-anyar ae mulai teko nyambut gawe sandale anyar, jaket sepatune anyar, jaket kulit anyar. Aku gak anyar. Wis ngoten ngap to. Ngoten iki wong lanang napa namine rajulun syahid. Wong lanang medhit. Ternyata wonten kasus Kanjeng Nabi sing ngene wonten. Tapi akhirnya dapan Kanjeng Nabi gak apa-apa, cukuken. Tapi sing ma'ruf, sing cukup ae jagake. Akhire kok mau konangan. Kaya apa aku njogo mek 5.000 Mas. Anakmu iku mau mangan gak arep wis mbelenger tempe terus. Iku mau ya padha pengin kaya sampean, pengin tuku mujair. Pengin mangan sate ngoten niku sampean ketok mangan sate anake kepengin ngono gak dikeki, sejina pangan dhewe. Iku mau akhire sampean turu wis wareg tak jupuk. Gawe nukono anakmu. Aku lho ora mangan, Mas, ora mangan. Anakmu. Ngene entuk kajene untuk karannya. Wonten ae, ya Allah. Kakean kilo sinetron. Pun hadise ngoten niku wonten. Oh, pun kantun. Intinipun setunggal pun niku mawon riyen. Alhamdulillah pokoke kedhi-kedhi mboten napa nggih? Gede-gede pokoknya ente cerita yang ini wau. Kenapa cerita ini wau? Ceritane wong lanang aja. Lek anjen aja bom belanjani tweet. Belanjan tweet njaluke kopi ya ono apa wis isuk sore kopine. Maro mangane njaluk daging. Belanjani sebulan 200. Ya kurang cak. Iki gawe 2 minggu wis entek. 1.000 rupa napa semangge ya. Tapi lek diatur saged pinter ya saged. Dadi nggih empun ngantos sing wedok nggih ngoten enggak njaluk sing jihad istilahnya. Sing lanang nggih empun ngantos medhit. Ben padha kuwasan sing lanang medhit, sing wedok ya jihad. Wis pethuk wis. Tumbuh ketemu tutup wis. Akhirnya padina tukaran. Belanjani akeh ya dirupakno, dibelanjani titik ya panjenengan naik turun ya. Kadang akeh, kadang titik ngoten saged. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah ngoten niku. Ngoten pun pelajaran saking Kanjeng Nabi, saking hadis pun kedhi mawon insyaallah mugi-mugi saged kula lampun panjenengan saged nglampahi, saged amalipun saged tambah sae. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amit tariqatihim
wa mu'afatihim fitani rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim fitani rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang langkunge nyuwun agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.